Jadi ono perkara sing tabiat, tabiat ki perkara sing nututi kelahirane dhewe. Tapi tabiat mau iso ketemplekan sifat sing kaya mau, nek pancen mau suwe sing si tabiat mau kudu nglakoni sing kaya ngene. Misal wong tabiate keras. Kakang kawah adi arine wong kuwi pancen dikai sifat keras. Nek dilibuni sifat kaya mau ora bakal keras masalah karo akhirat. Ora bakal keras masalah apa masalah syariat. Sayyidina Umar kerase kaya apa? Gualake kaya apa? Ning donya galak, tapi nek tatkala ana syariat adine utawa adine Hafsah maca Quran, Umar nangis kok. Nangise Umar ora mung trimo banyune tekan pas 10 meter, tekan omahe Kanjeng Nabi. Lho iki tangise sapa iso sakmene? Stahite Sayyidina Umar. Keraso kaya apa nek karo syariat roh niku mesti ngerti hak bareng hak. Nek wis candhak hidayah, wis Pak dikapake kaya apa. Tabiat itu kalah. Yo keras, tapi kerase keras bener. Cethile ngono kena ditanduri long telo umpama watake. Tapi nek cethil mau dikai syariat, dikai sifat ning nggon kitab mau cetil karo Gusti Allah kok wani mung kuwi donyane Gusti Allah. Cetil karo manungsa, tapi nek karo masjid, karo wong fakir, wewean blobo. Nek gitu kura kok ora-ora leh bloko umpama, ora apa-apa. Tapi nek kon ngamal cacilik yatim tiba, wah nek nambak kene rumah sakit entek 40 juta wani kok. Ya kuwi cethil tapi diambah kene barang sing apik. Yo cethil. Jaluki Pak Getuku. Ombenan ora metu-metu bloko. Tapi nek dijaluk kanggo masjid, rasamu sak juta. Bro ngono pomo. Lah kuwi tabiat mau iso kalah dengan sifat sing wujude ning aturan sing sampean pelajari mau.